Ini kata Bapak Haji Sugeng hari bahagia. Iki listrik kok dikum. Gelem sampe nek tak kum. Setrum, Mbak. Setrum. Strawberry. Strawberry. Munda umur kok saya ngono ya, Kang. Engko aku dhewe aku isin lho, sebagai murid isin aku ngene. Aja batu, sing rukun. Aku ngomongnya awakmu kuwi lho. Kowe aja batu, rapi. War batu iki. Lah ora niki ngomongke jenengan ngoten lho. Lungguh sik to. Ayo to bagi pinaki sik dilukan. Sapa? Iki lho kono bagi pinaki, Pak. Angel men to. Bagi pinaki. Ponorogo. Lho, kok ngejak ning Bekasi? Bagi lungguh kono sik to. Ruwet Mas Agus. Iki sing ngetutne Mbak iki Mas apa to? Apa mau bar mlebu pasar apa piye? Golekno kursi sitok. Nyapo?